komunitas yang di situ menyembah malaikat. Dan yang jelas Syafi'i itu adalah orang-orang yang di situ di kalangan para ulama masih diperkhilafkan kaitannya sebenarnya kelompok Yahudi atau kelompok Nasrani atau kelompok kedua-duanya. Man rupane sakalumah amanah kang padha iman sapa man. Amanah kang padha iman sapa man minhum saking alladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiin iman billahi kelawan Allah wal yaumil lan dina al akhir kang akhir fi zamani nabiyina ing dalam zamane nabi kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amila lan ngamal sapa man sholihan ing ngamal saleh. Bi syariatihi kelawan syariate nabiyina. Bi syariatihi kelawan syariate nabiyina. Ya falahum ajruhum inda rabbihim. Falahum mongko iku tetep keduwe man ajruhum utawi ganjarane man. Ai thawabu a'malihim tegese ganjarane pira-pira ngamali man. Inda rabbihim ing dalem sandinge pangerane man. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wala khaufun lan ora ana kuwatir alaihim iku ing atase man. Wala hum lan ora ana utawi man iku yahzanuna padha susah kabeh sapa man. Ru'iyat den reksa utawa dijaga fi dhamiri amanna ing dalem dhamiri lafat amanna wa amila lan dhamiri lafat amila lafduman apa lafat man. Jadi amana wa amila kuwi redaksine mufrad. Soale man kuwi secara lafat ya apa mufrad. Tapi wa fi malan ing dalem lafat ba'dahu ing dalem sawuse amana wa amila apa sing dijaga maknahum apa maknane man. Maknaha apa maknane man. Maknaha apa maknane man. Kon iki ayat iki biasane akeh wong sing salah paham. Kenapa salah paham? Ya karena gak tahu ngaji. Jadi murni membaca Al-Quran kemudian difahami menggunakan terjemah tanpa penjelasannya para ulama, tanpa penjelasannya para ulama. Jadi nek kita runut Quran kuwi sing ngerti persise tetep Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dilanjutkan para sahabat karena mbok piye-piyene sahabat itu orang sing ngonangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian dilanjutkan. Jadi mbok piye-piyene sing paling ngerti yo orang-orang yang mewarisi ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak lain dan tidak bukan itu adalah seorang ulama, seorang ulama. Jadi nek sampean maca Quran ngerti terjemah, yo ora usah kesusu memvonis ngawur, fatwa ngawur. Soalnya biasanya wong-wong kuwi nganggo ayat iki kemudian mengatakan bahwa semua agama itu sama. Semua agama itu apa? Sama. Jadi tidak ada perbedaan antara Islam dengan Kristen, antara Islam dengan Buddha dan yang lainnya. Itu salah fatal, salah fatal. Mulane kalau kita memahami satu ayat dari Al-Quran itu harus memahami tentang asbabun nuzul. Asbabun nuzul itu adalah kenapa ayat ini sampai diturunkan. Itu pasti ada penyebabnya. Ada apa? Ada penyebabnya. Kon kaitannya kalian ayat ini ini ada 4 golongan yang disebutkan. Yang pertama adalah alladzina amanu, orang-orang yang beriman. Di tafsir kalian Syekh Jalaluddin As-Suyuti
orang yang beriman di sini adalah iman kepada para nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad SAW diutus menjadi seorang nabi. Ya semisal satu contoh, umate Nabi Adam sing iman, umate Nabi Idris sing iman, umate Nabi Soleh sing iman. Nah itu masuk dalam redaksi kata-kata alladzina amanu. Kemudian walladzina hadu, golongan yang kedua yang disebutkan adalah orang-orang yang beragama Yahudi. Disebutkan dalam sebagian tafsir walladzina hadu yang dimaksud adalah orang-orang yang di situ menjadi pengikutnya Nabi Musa, percaya kepada Nabi Musa, mantep karo Nabi Musa, percaya karo Nabi Musa, yo iman kelawan Nabi Musa. Itu adalah orang Yahudi. Golongan yang ketiga yang disebutkan adalah orang Nasrani, yaitu pengikutnya Nabi Isa. Yang keempat adalah wassofiin. Nah dari 4 golongan ini yang menjadi standar untuk saat ini, ya, yakni pada saat Kanjeng Nabi wis diutus dari Nabi, itu menggunakan standar man amana billahi wal yaumil akhir. Okay. Jadi cara gampangannya itu, sebelum Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu diutus, ada satu orang semisal agamanya adalah Yahudi. Sebelum Kanjeng Nabi Muhammad diutus, ternyata ada orang beragama Nasrani. Kemudian setelah Nabi Muhammad itu diutus, ternyata orang tersebut iman kepada Allah. Kalau iman kepada Allah, maka secara otomatis yo iman karo malaikat, iman karo kitab-kitab Allah, iman karo para rasul, bahkan iman kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Betul ya? Jadi kajiannya ayat ini itu seperti itu. Jadi umpama ono wong beragama Yahudi, ono wong beragama Nasrani, sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad diutus dadi nabi. Kemudian setelah Nabi Muhammad diutus dadi nabi, ternyata dia ngonangi, ya, ngonangi. Setelah ngonangi Kanjeng Nabi diutus menjadi seorang nabi, ternyata dia punya prinsip amanah billahi wal yaumil akhir. Maka kalau orang sudah punya prinsip seperti itu, maka dijawab kalian Allah Subhanahu wa taala, falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim walahum yahzanun. Yaitu dia akan mendapatkan pahala di sisi Allah, sampeyan yo ora ono sifat wedi, ora ono sifat khawatir, dan tidak memiliki sifat susah sama sekali. Iki kaitannya kalau konsep ayat ini. Tapi kalau kasusnya seperti ini, misal satu contoh, ada orang beragama Yahudi ngonangi zamane Kanjeng Nabi dadi nabi, tapi ternyata dia tidak mempercayai apa yang disampaikan oleh Rasulullah, maka orang tersebut itu tidak masuk dalam kategori man amana billahi wal yaumil akhir wa amilas sholihah. Kalau dari awal sudah tidak masuk dalam kategori ayat ini, maka ya falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi orang tahu. Jadi ono wong ngonangi zamane Kanjeng Nabi dadi nabi, tapi orang gelem percaya karo sapa? Kanjeng Nabi. Wes ampun salah paham ya. Karena gini, kadang ada orang itu punya prinsip bahwa kalau beragama Nasrani sekarang itu diistilahkan dengan sebutan lain, yaitu Kristen. Berarti orang Kristen itu masuk dalam kategori man amana billahi wal yaumil akhir. Kalau dimasukkan dalam ayat tersebut, berarti janji ini pangeran, ya falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim walahum yahzanun. Itu salah fatal itu. Kenapa salah fatal? Karena gini ya, syariat yang dibawa oleh Rasulullah itu beda jauh dengan syariat-syariat yang dibawa oleh nabi-nabi sebelumnya. Artinya jauh seperti ini. Ummate Nabi Ibrahim misalnya, itu nanti ada syarat tertentu. Ya, ada syarat tertentu. Sedangkan medan dakwanya Nabi Ibrahim dengan medan dakwanya Nabi Musa itu kan sudah beda lokasi. Ya, sudah beda lokasi. Jadi tempat yang didakwai oleh Nabi Ibrahim dengan tempat yang didakwai oleh Nabi Musa itu sudah beda. Sehingga kalau orang-orang yang sudah menjadi umatnya Nabi Ibrahim
itu nanti tidak akan mungkin menggunakan syariat umat Nabi Musa alaihi salam. Okay. Dan seterusnya. Ya karena memang setiap nabi sadurunge kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diutus ning gone kelompok-kelompok tertentu, diterjunkan ning gone daerah-daerah tertentu. Lah bedane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad itu syariate kanggo wong sak alam dunya. Sehingga meskipun sebelum kanjeng Nabi diutus menjadi seorang nabi, ada orang kok mengikuti syariate Nabi Musa, ada orang mengikuti syariat Nabi Isa. Sekali kanjeng Nabi Muhammad sudah diutus, maka harus menggunakan syariat kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Beda dengan kaum-kaum sebelumnya. Itulah yang membedakan kenapa ada panduan man amana billahi wal yaumil akhir. Sehingga dari ayat ini sebenarnya sangat menegaskan di mana agama itu nggak mungkin sama. Agama nggak mungkin apa? Sama. Adapun masalah kita saling menghormati antar agama itu beda lagi. Oke. Tapi yang jelas kita jangan sampai punya keyakinan bahwa seluruh agama itu apa? Sama. Lalu apa sampean Islam nek ngarani kabeh kok apa? Padha. Mending agama dan gandul ya. Ora usah salat ya. Utawa kejawen penting eling pangeran ora usah jungkar-jungkir, pegelen poso barang ya. Dan seterusnya. Jadi kita harus meyakini bahwa Islam adalah agama yang benar, ya. Yang paling benar adalah agama Islam. Adapun yang lainnya itu pasti batil. Mulanya di Al-Quran disebutkan inna dina indallahil Islam. Agama yang diakui di sisi Allah itu cuma satu, yaitu agama Islam. Ya. Nah ini kaitannya dengan syariat kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian lagi kaitannya dengan redaksi Al-Quran. Ya. Redaksi Al-Quran itu kadang simpel, tapi sebenarnya cakupannya ya luas. Contoh kayak yang mriki nggih, man amana billah wal yaumil akhir. Itu tidak menyebutkan kemudian wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kemudian wal qadari khairihi wa syarrihi. Tidak menyebutkan. Jadi malaikat yo ora disebutno, kitab yo ora disebutno, utusan nggih mboten apa disebutake. Tapi sebenarnya rukun iman antara satu dengan yang lainnya itu saling berkaitan, nggak bisa kita pisahkan. Jadi sekali sampai iman kepada Allah, otomatis ya sampai kudu iman keberadaan malaikat. Sampai ya kudu iman kepada Rasulullah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggak bisa kemudian ketika ada orang mengklaim aku wis percaya karo pangeran, jadi aku ora usah percaya karo para rasul. Ya otomatis hakikate ndekne ora percaya kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ning gone Al-Qur'an itu kadang ya bukan hanya kadang, sering kali redaksinya itu simpel tapi sebenarnya kandungannya itu luas. Contoh kaya ngene, bolak-balik tak sampeno di antarane ketika sampean ngucapno raditu billahi robba. Itu kan redaksi yang sangat simpel. Aku ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi pangeranku. Ikut tek sampai no kalian para habaib. Artinya kita ridho bahwa Allah itu sebagai Tuhan, segala keputusannya Allah, aturannya Allah, kita harus ridho. Mbah nyocoki ning gone nafsune kita, nyocoki ning gone atine kita utawa ora nyocoki, iku urusan belakang. Sing penting kita harus ridho keputusannya Allah, ridho aturannya Allah dan seterusnya. Sesuatu yang berkaitan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Jadi kaya ngene man amana billahi wal yaumil akhir. Kemudian ana tambahan wa amila sholihan. Dadi wong kuwi ya kudu ngamal saleh. Nggih. Dadi nek cara gampangane memang bener kita kuwi mlebu surga kuncine sing penting iman. Dadi amal saleh tidak menentukan. Sebenarnya agar wong kuwi kok iman, meskipun ngamale mboten ngamal soleh, tetep untuk swarga. Okay. Tapi sampean aja salah paham, Pak. Sing penting aku iman rasa salat lha opo ya. Oh, mlebu swarga mawon ya. Mlebu swarga mawon. Sing penting duwe iman jane. Ngeten nggih. Dadi iman iku kaitane karo iman. Imane wong kuwi ono kalane tambah, ono kalane kurang, ono kalane stagnan.
pancet wae ya, tiap dino ngono wae. Dadi semisal ono wong tiap dino selama 24 jam nisbate nglakoni salat fardhu tok. Iku berarti ya istiqomah imane. Ya ora tambah ya ora kurang. Tapi kadang imane wong kuwi tambah. Kadang imane wong ya kurang. Lah untuk mengoreksi imane wong kuwi tambah utawa kurang, koreksi amal soleh. Nek amal soleh kok saya tambah, berarti ku nuduno imane saya tambah. Tapi nek awal mulane gelem nglakoni salat 5 waktu sak witire, bar kuwi hari besoknya ternyata witire ilang. Berarti ku otomatis ya berkurang dulu ya. Jadi untuk mengoreksi iman kita itu bertambah atau berkurang, kita lihat amal soleh kita. Kita lihat amal soleh kita. Ora usah ngoreksi tanggane dhisik, ya ora usah ngoreksi apa tanggane kita dhisik. Iki gawe ngoreksi awak kita dhisik nggih. Dadi iman kuwi iso tambah iso kurang. Lah mulane ning gone ayat Al-Qur'an disebutna wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Ketika ayat-ayat Quran itu dibaca di hadapan para sahabat, di hadapan orang-orang yang soleh, iku iso nambahi imane wong mau. Dadi ayat Quran tek waca, iku iso nyebabno imane para sahabat iku tambah. Repote kita zaman akhir kuwi tek wacana Quran keli suarane ya apik. Imane ya ora tambah, ya ora kurang. Kenapa ya? Karena memang gak paham Quran. Nek sahabat boten ngoten. Mulane Kanjeng Nabi niku nek didik ya, Kanjeng Nabi nek didik para sahabat iku macam-macam. Kanjeng Nabi niku kadang yo maca Quran. Jadi Kanjeng Nabi piyambak semaos. Tapi kadang Kanjeng Nabi niku ngutus sahabat kon maca Quran teng ngajeng beliau. Mulane wonten sahabat nek boten lepat asmanipun niku Ubay bin Ka'b. Piyambak niku sahabate Kanjeng Nabi sing apal Quran. Sing apal Quran lancar. Iku nate Kanjeng Nabi dawuh kalian Ubay bin Ka'b, nek boten Ubay bin Ka'b nggih Zaid bin Sabit niku waca Quran. Sahabat itu nggih matur kalian Kanjeng Nabi, mosok kula maos Quran teng ngajenge jenengan padahal Quran niku diturunake teng jenengan. Kanjeng Nabi namung ngendika, aku pengen krungu Quran saka wong liya. Aku pengen krungu Quran saka wong liya. Ketika Kanjeng Nabi ngendikane kaya ngono, spontan sahabat ya maca. Ketika sahabat itu maca terus, sampai pada akhirnya sahabat itu kon leren-leren Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi nangis. Jadi sing maca sahabat, tapi sing nangis sapa Kanjeng Nabi. Lah kita itu bolak-balik krungu Quran sampai Quran gawe balapan bareng. Ora gawe balapan piye gebut-gebutan penting katam ya. Tapi belas ora nambahi iman kita. Ya, jadi iman itu kadang ya iso tambah iso napa kurang. Lah itu bisa dikoreksi dari amal soleh. Lah kemudian pentingnya apa amal soleh? Ya, pentingnya apa amal soleh? Padahal amal itu tidak menjamin kita mlebu surga. Tidak mau kalian para ulama, amal soleh itu memang tidak menentukan menjamin kita masuk ke dalam surga. Tetapi sekali kita masuk ke dalam surga, darajatu ahlil jannah fil jannah, derajatnya penduduk swarga ning gone swarga, masalah tingkatane itu nanti yang menjadi ukuran adalah amal soleh. Mulane nek critakake kalian para ulama, kadang ana wong mukmin kuwi iso ningali Allah Subhanahu wa taala cara gampangane 24 jam. Dadi nyawang pengiran terus. Dadi ora sempet nih kelon karo bidadari bareng ora sempet. Wong kenikmatan banget indah iku nyawang Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo ono wong mukmin kuwi nyawang Allah Subhanahu wa taala, esuk nyawang, bar kuwi ora. Engko sore nyawang meneh. Dadi ora 24 jam. Mulane sahabat-sahabat itu khawatir nek kamundur. Khawatir ora kok gara-gara khawatir kamundur dalam keadaan suul khotimah utawa napa mboten. Kadang khawatir sahabat kapundhut kuwi kira-kira somben ning gone swarga kuwi iso ngonconi Kanjeng Nabi utawa mboten. Wonten sahabat niku
Nek nyawang Kanjeng Nabi nek perhatian tenan. Sahabatnya Kanjeng Nabi kan macam-macam. Ono sing wani nyawang wajah Kanjeng Nabi. Tapi yo ono sahabat iki gak wani nyawang wajah Kanjeng Nabi. Mulane kadang ono sahabat ditakoki, piye sifate Kanjeng Nabi? Iso jawab. Sifate Kanjeng Nabi ngene iso jawab. Tapi yo ono sebagian sahabat ditakoki, sifate Kanjeng Nabi piye? Secara fisik piye? Gak iso jawab. Kenapa? Karena gak wani nyawang Kanjeng Nabi. Saking wibawane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha iku ana sahabat nyawang Kanjeng Nabi tenan. Sampai ditakuti kalian Kanjeng Nabi, nggih, ditakuti kalian Kanjeng Nabi. Awakmu nyawang aku sampai kaya ngono. Sahabat iki jawab dumateng Kanjeng Nabi, aku pengen ngrasakno nikmate nyawang jenengan. Soale kula boten angsal jaminan sok ben ning gone swarga saged nyawang wajahe jenengan. Lagi mumpung ana kesempatan aku nyawang wajah jenengan, aku pengen muas-muasno nyawang wajahe jenengan. Iku sahabat. Sekelas sahabat mawon kuwatir sok ben ning gone swarga ora iso nyawang wajahe Kanjeng Nabi. Wonten sahabat malih nek boten lepat asmane Abdullah bin Ruwahah. Abdullah bin Ruwahah itu seorang panglima perang zamannya Kanjeng Nabi. Wong kendele ra kaprah, harapannya cuma satu, yaitu rupane mati syahid. Nggih, pingine kuwi tok. Ternyata piyambake niku dipun kabari kalian Kanjeng Nabi, awakmu sok dadi panglima perang, tapi pada akhirnya awakmu mati, engko nek sampean wis mati, gendera perang kok terserah wong Islam sing nyekel sapa. Bareng dikabari Kanjeng Nabi kaya ngono, Abdullah bin Ruwahah kundur ning dalem. Tangisan ya Mbak ini. Ketemu karo bojone. Nggih, kenapa wong kok nangis? Ya. Cara wong Jawa cemen lanang nangisan ya. Takoki karo bojone, kenapa ngomong nangis? Akhirnya Abdullah bin Ruwahah matur kalian bojone. Aku mau dipun sajangi kalian Kanjeng Nabi, bijing kula dados panglima perang lan kula meninggal. Sing wedok malah nimpali omongan. Lah selama ini sing jenengan karepake kan niku. Dadi melu perang, kapundhut ning gone medan perang, akhirnya jenengan kapundhut dalam keadaan apa? Syahid. Tapi jawabnya Abdullah bin Ruwahah, ya bener iku karepku. Cita-citaku ya kuwi. Tapi aku khawatir sok ben aku mlebu swarga, ternyata aku ora kumpul kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaya ngono. Ya. Jadi darajatu ahlil jannah fil jannah, derajate penduduk swarga ning gone swarga sebenarnya dhewe-dhewe. Mosok ulama karo wong biasa ini kumpul kan ya ora mungkin. Gak kelase lah. Ya, kelase kita paling ya kumpul karo bidadari, ya. Sing ngombe susu, ngombe madu, sing model-model gini kira-kira. Ulama kan dhewe meneh kok kelase para nabi, kelase para wali. Kan ya dhewe-dhewe. Lah, itu yang menentukan tingginya derajat dan rendahnya derajat fil jannah itu adalah ngamal soleh. Okay. Mulanya ulama ahli sunnah wal jamaah tetap sepakat. Beliau mengatakan memang amal soleh itu tidak menjadi penentu kita masuk ke dalam surga, karena kita masuk ke surga itu murni anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sekali sudah masuk surga, yang menentukan derajat kita adalah amal soleh kita. Okay. Lah mulane di antara pesan Kanjeng Nabi, badiru bil a'malis sholihah. Kita itu kon cepet-cepet nek ngamal saleh. Nggih, dadi nek ana kesempatan ngamal saleh itu cepet-cepetan. Ora kebar saiki, ya. Awakmu dhisik wae ora dhisik. Aku guri-guri wae. Angger ngamal saleh kaya ngono. Tapi nek urusan duit cepet-cepetan ya. Pancen repot tenan. Tapi iki mboten napa-napa. Soale iki minangka bener dawuhe Kanjeng Nabi. Bener dari Kanjeng Nabi. Ati kadang ya susah. Tapi piye meneh? Ya kudu ridho kalian apa sing dawuhne kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate ngendikakno Islam kuwi pada akhirnya kari jeneng tok. Islam itu pada akhirnya nanti kari jeneng tok. Kenapa kok kari jeneng tok? Karena aturan-aturan dalam Islam, wong Islam dhewe niku mboten paham. Mulane sampai orang pengendikan al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sebenarnya terhalang-halangi
Penyebabnya ya orang Islam sendiri, bukan orang dari luar, tapi orang Islam sendiri. Kenapa? Karena banyak orang itu Islam, tapi aturan Islam kadang boten paham. Itu kan aneh. Jadi semisal sampai melu organisasi tertentu, wis melu pirang-pirang tahun, tek takoi aturan dalam organisasi itu seperti apa, ternyata sampai nggak paham, kan banget sarune. Apa meneh? Orang ngamal no, orang ngerti tok wis banget nopo sarune. Lah saiki zaman akhir itu pirang-pirang wong sing Islam tapi ora paham aturan Islam. Aku ora kritik sampean-sampean, jadi sampean pelakune ya alhamdulillah tak kritik gitu. Ya. Jadi tapi kidawe Kanjeng Nabi. Jadi Islam itu nanti pada akhirnya tinggal nama tok. Soalnya wong Islam, akeh wong Islam tapi ora paham aturan Islam. Yang kedua, yang tek dawuhna kalian Kanjeng Nabi yaitu masjid kali bangunan. Ya, masjid kali apa? Bangunan. Dulu sentral pendidikan zamannya Kanjeng Nabi ini masjid. Sentral pendidikan. Mulane barokah. Lha ora barokah piye? Tek dawuhna kalian para ulama, al masjid wa maudhi'u wa mahallu idrari rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Masjid itu merupakan tempat di mana rahmati Allah subhanahu wa ta'ala medun dalam kondisi banget bersih. Iku masjid. Repotnya saiki masjid malah kosong. Tapi masjid tetap punya status tempat di mana rahmati Allah turun banget bersih. Mulane sentral pendidikan zaman Kanjeng Nabi niku masjid. Ana istilah ashabus sufah. Wong-wong utawa sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing manggon emperan-emperan Masjid Nabawi. Kenapa kok ana emperan Masjid Nabawi? Soalnya ngeten. Zamane Kanjeng Nabi ku ana sahabat sing ning kono ora duweni tempat tinggal. Ning gone Madinah ya ora duweni dulur. Dadi ora ono sing nanggung. Akhirnya gelem ora gelem manggon ning gone napa? Masjid. Iku jenenge ashabus sufah. Lah ashabus sufah kuwi kadang ya akeh, kadang sithik, kadang 70, nggih, kadang sampai ratusan. Lah ashabus sufah iku mangan ya sangka Kanjeng Nabi. Di samping sangka Kanjeng Nabi, kadang sangka para sahabat-sahabat yang lain. Jadi yo piyambake fokus ning gone masjid. Lah orang-orang atau sahabat sing ning kono nggawa ngelmune Kanjeng Nabi, sing sering ngaji kalian Kanjeng Nabi itu ashabus sufah. Ashabus sufah itu fakir-fakir. Omah wae ra duwe, iso turu ning gone apa? Masjid. Tapi nggawa ngelmune Kanjeng Nabi paling akeh. Ya saya jadi di masjid ya. Itu sentral pendidikan zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, yang dikaji oleh Kanjeng Nabi nek ngulangi siji Quran, loro hadis. Jadi nek cara pelajarane mau loro tok, siji Quran, loro hadis. Fokus ning gone kuwi tok. Mulane dadi nek ngalem-ngalem ya pantes mung fokus ning gone loro. Saiki bocah sekolah dedele ra kaprah pelajarane wae. Tapi piye meneh pancen iku aturan lho ya. Jadi dulu itu sentral pendidikan dengan masjid ya, sentral pendidikan dengan masjid. Ya, soalnya masjid itu tempat di mana rahmat Allah Subhanahu wa taala banget napa? Banget terus. Ya. Jadi gampang untuk ilmu, cara untuk ilmu napa? Untuk ilmu gampang. Lah tapi zaman akhir itu masjid kali bangunan. Sampai teliti mawon. Sekali-kali pas sholat subuh keliling. Ya, masjid itu zaman akhir rapi ya. Rapi ya. Ya karena memang tujuannya sudah berbeda, ya. Jadi motifnya sudah berbeda, alasannya pembangunan sudah berbeda. Bolak-balik tak cerita, no, zamannya Kanjeng Nabi, masjid ya bangunannya Kanjeng Nabi. Zamannya Abu Bakar, bangunan itu ya bangunannya Kanjeng Nabi. Jadi Abu Bakar itu sama sekali nambahi lahan di boten, ngerenovasi masjid di boten. Zamannya Sayyidina Umar, Masjid Nabawi kuwi tek ambakne sithik. Jadi masjidnya Kanjeng Nabi tetap utuh, cuma lahannya rada ditambahi. Zamannya Sayyidina Utsman iku tek renovasi gede-gedenan. Jadi cara bangunan mesti renovasi total. Kenapa kok tek renovasi? Soalnya zamannya Sayyidina Utsman itu akeh
wong sing jamaah ke masjid. Jadi yang melatar belakangi kenapa Sayyidina Utsman kok ngerenovasi masjid, itu penyebabnya adalah nopo? Akeh masjid jamaah. Lah saiki masjid direnovasi gara-gara akeh jamaah apa? Mengikuti tren. Melu tren. Masjid Pakal lu kayak Masjid Nabawi desane. Tapi sing jamaah yo ora iso nyaingi Masjid Nabawi. Iku menawa subuh imam karo makmum tok. Iku makmume nek sadar. Aku ora kritik. Iki aku mau pengen nerangno di mana masjid itu pada akhirnya kari bangunan tok. Nggih. Kari bangunan tok. Lah sing terakhir yaiku kaitane karo Quran. Quran itu kari wacan-wacanan tok. Nggih. Dadi ora ono wong memahami Quran sing jarang. Banget jarang. Nek sing apal tambah akeh. Ya nek sing apal Quran tambah dengan banyaknya orang yang hafal Quran ning gone zaman akhir, tapi mereka enggak paham isine Quran, iku nuduno min asrati saat, termasuk tondo-tondo dia. Ya, tondo-tondo kiamat yo kuwi. Dadi agar sampean ono nyawang ono wong hafal Quran, tapi gak paham apa sinte. Waduh iku berarti nuduno termasuk tondone kiamat. Iki ridho ora ridho, kita kudu ridho. Kenapa? Karena memang wis dawuhe Kanjeng Nabi kaya ngono. Aku nyawang masjid, kok sepi kaya ngono, iki ya susah. Tapi dia meneh, wong ngerti dalile. Nek sampe yo ora susah, yo ora bingung, ya mulai yo wis muga-muga mulai sampean dawa ya. Soale ora susah. Wes dadi iki kaitan karo ngamal saleh, tetep sampean ngata-ngata ngamal saleh soalnya nanti akan menjadi penentu derajate sampean nek wis ning gone napa swarga. Iki pentingnya amal saleh. Lah nek wong wis gelem iman kalian Allah, gelem iman dengan hari akhir, gelem ngamal saleh, falahum ajruhum inda rabbihim wa la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Yo untuk ganjaran. Iku sing pertama. Sing kedua, yo ora ono istilah kuwatir. Yo ora ono istilah susah. Nggih. Dadi nek isa ono khawatir, isih ono susah, iku berarti nuduhno piyambak niku ora patek mantep karo imane, ora patek mantep kalian amal saleh. Ciri khasnya para sahabat, ciri khasnya para sahabat, penerusnya para sahabat dalam mengarungi kehidupan itu yang paling diutamakan satu masalah keimanan, keyakinan dan memperkuatnya. Itu yang dikedepankan. Jadi piye iman iku saya kuat, keyakinan saya kuat, saya kandel. Sing kedua, tahapan yang kedua, setelah iman wis banget kuate, keyakinan banget kuate, tahapan yang kedua, tashihil amali sholihah, membenahi ngamal soleh. Jadi nisbate, cara gampangane ngamal hari pertama iku ono pamer-pamere sithik, untuk hari kedua piye carane ora pamer. Nisbate hari kedua cara sedekah iku 100.000, piye carane hari ketiga iku dadi 200.000. Jadi target para sahabat, orang-orang yang melanjutkan amalia sahabat kayak ngono. Jadi yang pertama itu yang paling menjadi prioritas beliau-beliau adalah iman, yang kedua keyakinan. Setelah itu baru apa? Ngamal saleh. Mulane sampai nek nyawang utawa krungu critane para sahabat, iku mestine ora usah kaget. Contoh cara gampangane iki, cara gampangane. Ono wong salat sampai sak rakaat khatam Quran sikile kok kuat. Kenapa? Iku gara-gara imane banget kuat. Pancen api-apike wong maca Quran kuwi pas salat. Api-apike wong maca Quran iku pas salat. Mulane kadang yo tak lakoni, yo karo nyekel Quran. Sampeyan ora usah kaget, wong salat kok nyekel Quran. Ora usah kaget. Dadi sampeyan salat Allahu Akbar bar maca Fatihah terus maca Al-Baqarah lah sekali-kali apa? Al-Baqarah alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi. Karo nyekel Quran boten apa-apa. Engko nek arep ruku, yo Qur'ane sampeyan seleno, tapi aja seleno ning gone ngisor ning gone lantai aja ya. Ning gone meja ta apa ngono ya. Lagi terus ruku. Engko nek rakaat sing kedua ini Qur'ane meneh. Betul apa-apa. Jadi sahabat itu sampai kaya ngono, salat sak rakaat khatam Qur'an. Kok iso? Soalnya keyakinane, imane banget kuat. Karo janjine Kanjeng Nabi, janjine pangeran yo blas ra mamang.
Kaya ngene iki janjine pangeran sampean nggih. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kuncine kan cuma loro, siji iman, loro ngamal saleh. Tapi kadang kita ngamal saleh iku kuwatir nek fakir ya. Kok aku sedekah terus aku dadi fakir. Susah ora kabar. Dadi bayangane ndekne kekhawatiran dhisik. Dadi wis khauf dhisik. Wis kuwatir dhisik. Padahal umpama saya ngamal soleh, janjine pangeran falahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kaya Kanjeng Nabi salat sampai sukune abuh. Iku nek wong paham tentang panduane ulama-ulama, iku ya ora kaget. Lah piye? Sampeyan sikil abuh iku krasa gara-gara atine sampeyan kuwi nek salat ora khusyuk. Iku sing pertama. Sing kedua, imane kita banget tipise. Lah ra tipis piye? Wa anggere ana apa? Qiraan ing masjid Jumatan. Iku mangkat Jumatan ngenteni azan. Enggak berarti nuduhno imane napa? Tipis. Sampeyan ngakoni ora ngakoni ku fakta. Lah sahabat ora kaya ngono, nggih. Kanjeng Nabi ora kaya ngono. Dadi sukune Kanjeng Nabi ngantos aboh. Iku nek banding kenikmatane salat, luwih unggul kenikmatane salat. Dadi sikil apa ya ora krasa. Sampai Sayyidah Aisyah negur jenengan iku kawula sing dosane sampun tek sepura kalian Allah Subhanahu wa taala. Nglakoni salat kok kados mekaten ngantos sukune napa? Apa? Tek jawab kalian Kanjeng Nabi, afala aku abdan syakura. Aku apa ya ora pantes dadi kawula sing banget syukur. Jadi piyambake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat ngantos sukune aboh iku minangka rasa syukure Kanjeng Nabi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lah sampeyan nek pengen ngoreksi imane sampeyan kuat ta ora, iku ya dengan janji-janjine Allah kaya ngene iki mantep ta ora? Nggih, janji-janjine Allah kaya ngene iki mantep ta ora? Nggih. Apa yo isih wedi engko fakir dan seterusnya. Soalnya ngeten nggih, tedawuhna kalian Habib. Wonten salah setunggalipun Habib niku ndawake kawula kuwi nek orientasine agama iku biasanya piyambake kuwi yang paling dikhawatirkan adalah fakir tapi dalam urusan agama. Nggih. Kawula nggih kaya kita-kita iki nek pancen bener-bener prioritas utama yang kita kedepankan itu adalah soal nopo agama. Yang paling dikhawatirkan adalah al-faqru ad-dini. Fakir tapi dalam urusan agama. Nisbatnya satu contoh, koncone iso ngamal soleh, kita duweni kesempatan yang sama tapi orang gelem ngamal soleh. Mestinya itu dikhawatirkan. Iku nek pancen bener-bener prioritas kita yang kita utamakan adalah agama. Tapi nek wong kuwi kok dadi kawulane donya, maka dia akan khawatir tapi dalam urusan dunya. Nisbate satu contoh koncone ning kono sugih, ndekne ora sugih. Piye carane aku dadi sugih? Itu berarti kawulane napa? Donya. Lah sing akeh saka kita ya pancen kawulane donya. Dadi koncone sugih, kene ora sugih, susah ya. Tapi nek koncone ngamal soleh, kita iso nglakoni ngamal soleh, tapi ternyata malah ora gelem ngamal soleh. Mulane di gune hadis diterang lagi sifatnya sahabat, nggih. Sifatnya sahabat yang disanjung-sanjung oleh Kanjeng Nabi. Wonten sahabat niku komunitas fuqara. Ya, dadi wong fakir mulai biyen pancen duweni komunitas. Wong fakir kumpul wong fakir pancen adone niku ya. Dadi mumet bareng lah cara gampangane. Wong sugih kumpul karo wong sugih. Lah ternyata iku ana komunitas fuqara sowan ning gone Kanjeng Nabi. Matur kalian Kanjeng Nabi ning gone hadis disebutno ndahaba ahlud dusuri bil ujur. Kanjeng Nabi wong-wong sugih iku wis padha berangkat nggawa ganjarane dhewe-dhewe. Yusalluna kama nusolli wa yasumuna kama nasumu wa fi riwayatin wa yahujjuna kama nahujju. Tapi mereka wa yatasaddaqu bi amwalihim wala natasaddaqu. Mereka orang-orang kaya itu bisa sholat seperti kita sholat. Jadi orientasinya wong sugih wae dalam urusan sholat. Mereka bisa puasa seperti kami puasa.
Mereka bisa haji, ada sebuah riwayat, ada tambahan, mereka bisa haji seperti kita haji. Sampai ora usah kaget, wong fakir kok iso haji. Wong pancen mukime ning gone Mekah Madinah, dadi iso haji ya. Dadi wa yahujjuna kama nahujju. Mereka bisa haji seperti kita haji. Tapi kehebatan orang-orang kaya adalah wa yatasaddaquna bi amwalihim wa la natasaddaqu. Mereka bisa bersedekah dengan hartanya, kami tidak bisa. Lah iya wong fakir kok bisa pikirane sedekah nganggo duit. Yuk ketemu pirang perkara ngono ya. Wong kira-kira gawe mangan wae kangelan kok pikirane isih orientasine kaitane karo napa? Sedekah. Jadi kira-kira saingan antara komunitas fuqara kalian komunitas agnia, nggih. Komunitas fakir karo komunitas sugih saingan. Tapi ternyata komunitas fuqara nyadari dalam urusan sedekah dengan harta kami kalah. Akhirnya suan karo ning gone Kanjeng Nabi. Suan ning gone Kanjeng Nabi tujuane njaluk solusi. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikano inna bikulli tasbihatin shadaqatan. Setiap sampean maca tasbih itu ya sedekah. Inna bikulli takbiratin shadaqatan. Setiap takbir sing sampean maca ya sedekah. Tapi dawuhe Kanjeng Nabi iki kanggo wong fakir. Kelemahane kita kadang kita statusnya sugih tetep nganggo dalil inna bikulli tasbihatin sedekah. Ora tahu sedekah nganggo duit. Lah iki mulai kriminal iki yo. Dadi sing enteng-enteng. Dadi biyen iku wong fakir pengen kaya wong sugih dalam urusan agama. Saiki gak dalam urusan agama sing sugih malah pengen kaya wong fakir. Sombong. Dadi bola-balik zaman kaya ngono. Bola-balik zaman. Lah iya wong fakir kok orientasine pikirannya dalam urusan sedekah dengan harta. Mulane ning gone kalangane para sahabat iku al-ithar bil ghair itu diutamakan. Ngutamakno wong liya. Bola-balik tak critakno zamane Kanjeng Nabi niku wonten sahabat ndamel mayoran. Lah Kanjeng Nabi kan nate ngendikano nek sampeyan gawe masakan iku dudoe diakai. Minangka sing separo kanggo tanggane. Lah sahabat sing gawe mayoran iki ternyata pengen ngamal hadis kuwi. Akhire dudoe diakai ya. Terus nggawa sak wadah. Nggawa sak wadah iku pengen tekweno tanggane. Tekweno tanggane jejer omah. Tanggane nolak. Aja weno aku. Weno tanggoku sing luwih butuh. Padahal piyambake sing ngomongin iki yo fakir. Cara mangan yo kangelan. Tapi ngomongnya tetep ngono, aja weno aku, weno tanggoku sing luwih fakir. Akhire cek gowo ning gone omah sing nomor 2. Omah sing nomor 2 jawabane yo ngono, aja weno aku, weno tanggoku sing luwih fakir, sing luwih butuh. Sampai pitung omah ngomongin ngono kabeh. Akhirnya sing duweni mayoran iki punya inisiatif, wes iki sak wadah iki tak bagi pitu tak weno siji-siji. Akhirnya pitung omah malah kebagian. Lha iku umpama sampeyan ya ape ater-ater. Tek omongi ngono. Malah sampeyan komentari. Kuwi ore wengkek. Iku ora kok masalah iki jenenge sahabat mikirno keadaane tanggane. Mikirno kanca-kancane. Lah ya barokah padha-padha ngomong yang hampir sama. Iku ternyata sahabat sing mayoran gadai inisiatif wong pitu akhirnya entuk kabeh. Nah kita kan gak wis udan dhisik. Terus kuwe ora melete. Ya Allah ya kan sempah. Zaman wis bolak-balik. Bismillahirrahmanirrahim wa dzikur. Wa dzikur lan nutara sira. Id akhadna ing dalem nalikane ngalap sapa ingsun Allah. Iki balik ning gone critane Bani Israil. Misaqakum ing janjine sira kabeh. Misaqakum ing janjine sira kabeh. Ahdakum tegese janjine sira kabeh bil amali kelawan ngamalno bima kelawan perkara fit Taurat kang tetep ing dalam kitab Taurat ya. Dadi wong-wong Bani Israil wis janji nek untuk kitab Taurat isine Taurat ape di ngamalno. Waqat rafa'na
Lan teman-teman ngangkat sapa ingsun Allah fauqakum ing dalem dhuwure sira kabeh atura ing gunung Tur. Atura ing gunung Tur. Iki tempat terhormat, tempat mulia di mana Allah Subhanahu wa taala maringi kitab Taurat ning gone Nabi Musa itu pas Nabi Musa ning gone apa? Gunung Tur di Sinai. Al-Jabala tegese gunung. Ibtalakna jabut sapa ingsun Allah hu ing gunung. Min aslihi saking pangkale gunung alaikum ing atase sira kabeh lama abaitum ing dalem semangsane nolak sapa sira kabeh qabulaha ing nampa kitab Taurat. Qabulaha ing nampa kitab Taurat. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun Allah khudhu ma atainakum biquwwatin. Khudhu ngalapo sapa sira kabeh ma ing perkara ataina kang paring sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh biquwwatin kelawan kuat. Maksude kuat bijidin kelawan tenanan wajtihadin lan tegese temenanan. Wadhkuru lan eling sapa sira kabeh ma ing perkara fihi kang tetep ing dalem ma atainakum. Carane ngeling-eling bil amali kelawan ngamalno bihi kelawan ma fihi. Tujuane la'allakum supaya sira kabeh tattaquna iku padha wedi utawa padha takwa sapa sira kabeh annara ing geni abil ma'asiya utawa pira-pira maksiat. Summa tawallaitum nuli mengo sapa sira kabeh a'radtum tegese mengo sapa sira kabeh mim ba'di dzalikal mitsaqi ing dalem sawise mengkono-mengkono perjanjian ail misaki tegese perjanjian anil taati saking taat. Falaula fadlullah mongko lamun ora ana utawi anugerah Allah alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatuhu lan rahmate Allah lakum marang sira kabeh bitaubati kelawan taubat au takhiril adabi utawa ngakhirna siksa iku maujud lakum tum yaktine ana sapa sira kabeh minal khasirina iku setengah saking pira-pira kang rugi ail halikina tegese pira-pira kang rusak. Wis iki termasuk kelakuane Bani Israel yang dikritik oleh Al-Qur'an ya. Jadi Bani Israel itu berjanji kalau kitab Taurat itu sudah diturunkan maka isi Taurat itu pengen diamalkan. Itu sudah menjadi perjanjian. Jadi perjanjian itu dicekali kalian Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada akhirnya Bani Israel kuwi ora gelem nglakoni aturan-aturan ning gone kitab Taurat. Sampai diancam kalian Allah Subhanahu wa taala wa rafa'na fawqakumut tur. Ya, jadi gunung itu kadang apalane sak surat, kadang apalane ora sak surat, ya beberapa ayat kok. Tapi sakit nambah iman. Kenapa? Karena sekali ayat itu turun, beliau bisa melakukan, ya dilakukan. Bahkan sampai ono ayat Quran sampai detik ini itu yang melakukan cuma satu orang. Yaitu paling Sayyidina Ali karena mau aja. Saklian itu gak harus iso ngamal. Jadi ono ayat Quran kuwi ngene. Nek arep ngaji ning gone Kanjeng Nabi, nek arep ngaji ning gone Kanjeng Nabi, iku wajib nggawa sedekah. Nek cara gambare nggawa gawan. Nggih, nggawa apa? Nggawa gawan. Nek cara saiki nggawa amplop. Iku zaman biyen, kudu nggawa gawan. Ketika ayat itu turun, ternyata Sayyidina Ali ngamal. Wajib nih. Sampai soal kiai aku tuh gowo, cuma ini orang gowo kebangetan. Paling mentok ono kritikan kiai. Tapi kan gak wajib. Tapi biar kok ono aturan di mana ketika ada orang soal Kanjeng Nabi kudu gowo wajib. Ketika ayat itu turun, ternyata Sayyidina Ali berusaha semaksimal mungkin piye caranya aku iso ngamalno ayat. Akhirnya pangeran bersama Sayyidina Ali iso lakoni. Hukumnya masih wajib. Tapi ketika aturan itu
terapkan, ternyata para sahabat ikut jarang sing sowan kanjeng Nabi. Faktornya apa? Ya karena memang mayoritas sing arep kaji kalian kanjeng Nabi mau fikir-fikir. Apa gawe piye? Mau fikir-fikir. Biasanya sing sregep ngaji kalau mau fikir-fikir bener ya. Akhirnya sing sowan ning gone kanjeng Nabi, yo saya tidak ampun lah. Setelah melihat fakta yang seperti itu, akhirnya aturan itu dirubah. Sebelumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung saiki ora wajib, cuma hukumnya sunnah. Coba hukumnya apa? Sunnah. Setelah aturan itu direvisi yang awal mulanya wajib menjadi sunnah, kembali lagi normal. Jadi sahabat sesuai kajian Nabi, ngaji Nabi itu akeh. Soalnya aku tuh dulu apa? Lalu nek ono ayat Quran siji sing nglakoni sampe saiki wong siji tok, yaiku rupane Sayyidina Ali. Mulane macam Sayyidina Ali dadi wong alim banget ngalim itu macam. Soalnya ono ayat Quran kaitannya karo ngaji, nek arep ngaji karo kanjeng Nabi nggawa gawat, ternyata yang melakukan adalah Sayyidina Ali tok. Lah saiki zaman akhir penak, nggo ngaji wae. Aku lan ngerti sapa-sapa fakta. Lah sobat cerita iki yang disimpulkan para ulama bukan kok masalah oleh-olehin boten tentu salah paham. Bukan yang sesuk gak makan ngaji akhirnya. Kenapa ora oleh-oleh kok sampe ora. Yang disimpulkan oleh para ulama dari cerita ini adalah yang paling dikedepankan betapa perhatiannya para sahabat sampai ketika ayat Quran sekali turun beliau berusaha untuk mengamalkan. Lah cuma pas ketepaan sing iso ngamalna adalah Sayyidina Ali. Akhirnya Sayyidina Ali ngamal dhisik. Lah setelah itu ternyata ayat ini dinasah, direvisi yang awal mulanya wajib, saiki dadi napa? Sunnah. Itulah yang dialami oleh para sahabat. Ya, jadi nek ono ayat Quran iki piye carane ngamal? Bukan hanya menghafalkan. Meskipun wong ngapal Quran itu apik. Nah, sing repot kan kita wis ora apal, ora paham, ora gelem maca, lali sisan. Malah lali banget. Nah, sing dadi fudur ma atainakum bi quwwati wa dzkurun nafihi, nggih. Dadi ning gone Taurat iku sampeyan eling-eling. Iki perintah Allah dari sapa? Bani Israil. Carane eling-eling kelawan ngamal. Sampai untuk ngel itu gampang tuh macet ning gone atine sampeyan dan diamal. Iku paling gampang lu macet ke hati nih, apa ngamal boleh hati. Tapi nek ngelu itu sampean rumok tok, orang usaha ngamal, itu biasanya gampang lalu. Padahal tidak mengenai para ulama, ambisian afatun aldimatun lil. Jadi lali itu afat coba sing paling gede kaitannya karo ngelu. Gen ngelu itu ora hilang, yo sampean ora cepat ngamal. Lah aturan-aturan seketat ini bukan kok tidak ada tujuan, tidak mula kalian ngomong la'allakum tattaqun. Jadi memang aturannya zamannya Bani Israil kok yang ketat. Tapi Bapak orientasinya sama, tujuannya sama, supaya mereka itu takwa. Supaya mereka apa? Takwa. Sama seperti kaitannya dengan puasa. Sampai ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ada kewajiban puasa mulai esok sampai sore kon lesu ngelak. Tujuannya cuma satu, ya takwa itu. Itu sama seperti orang-orang terdahulu, meskipun sistem puasanya ya berbeda. Ya. Jadi kayak di rumah Yahudi, puasanya orang Ramadan. Puasanya betul apa? Ramadan. Tapi tujuan dari puasa entah untuk orang Yahudi, orang Nasrani atau orang Islam sekarang adalah supaya mereka apa? Takwa. Jadi aturan yang ada yang telah dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tujuannya untuk membuat kebaikan ninggone napa umat. Ya. Sembah tawai oleh itu mimbar di dalam.